Melani. Ya siap. Monggo sing kagungan lagu sinten menika Campur Sari Semar Mulyo. Pimpinane Bapak Wasimin, koordinatore Om, penyanyine Ayu Ayu, MC-ne Gino Wibowo, ada Rizka Moriska, ada kakak Melanio. Gajah Muko Mas Arjo Mem 88 monggo. Yen sinawang katone troso pawon sing ora nandang tresno, janur kuning lengkung lengkung sapa wong sing ora nandang uyuh kamelani. Pak jenengan kok ngedoh teng mriku lho, mboten nyaket mriki monggo mriki. Nyamiji. Diunekkan dulu. Tresno iki ora mendem saya suwe malah tambah tresno. Iya, waton kowe sing jalari. Nadyan aku wong ora duwe semangat ya. Ayo Mbak Yati berdiri yo.
aku makoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuraku janji bener mas jo seneng rentengi wedokan nakal ayam tetrap anggenmu Semar Mulya Semar Mulya Coba salahkan mas dalam mereka iringan anggonmu tetrap coba salahkan mas anggonmu iki wedaan rene kang mas kok isih Jo gampang nesude kok aja gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk diriku wis ra ono liya dik kajaba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku ning arepku kang bilang sayang ning ora karu-karuan ning arepku kondang tresno tenan senengane nentengi wedan ning arepku kamu bilang sayang ning ora karu-karuan ning arepku kondang tresno tenan senengane nentengi wedan yen pancen mangkono dik aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuraku janji sing tenan mas ojo seneng krentengi wedokan urip ayam tentrem ajane urip bebayang matur sembah nuwun terima kasih ngrentengi wedokan sampun katur Loh, dados loro ati. Semoga Mas Bani. Bu Yani. Aku nang kene Bu Yani. Galo, galo. Non non. Non non non. Oh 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 oh. Ya ya ya. Yo. Jebul kok ya mung semono. Prasetyamu tan ono nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medho katresnanku apa ya wis pinesti urip tansah nandang loro ati pangantuk tresnan jati bejo temen nggonku urip iki aduh dewa docewata aduh nyawa kula nyuwun pangapunten
Sangune iki mung 50.000 ki mau. 900 jane. Sik sijine wis ben tenang ae wis to. Dibablaske panggodaning katresnan. Nak wani yang jipukne ora usah pamer nang ngarepku. Aku mbok pameri kaya ngono. Biyen mula aku Totnan pokoknya. Tak suwun marang sirna berdiri tanpa ada yang duduk. Para ledek-ledek ayo ngadeg. Pasti terasa nyun sewu. Om Bani.
tresnane ora ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan sliramu monggo Pak Haji Suroso kata Om Bani jenengan suruh ke sana. Mas Bani, tak iki CS ku iki. lilo aku kudu lilo Monggo Pak Giyanto. Maju. Gak apa-apa tak izin Pak Giyanto saking Bongso. Stasiun Tugu. Suwun ya Mas Bani. Larane atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane Atiku tansah nelongso utem tangis sasat sampai tak kondeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan atiku mbok gawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngepeti wanita liya Lilo ati kudu lilo lilo kowe gawa wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kesiksa stasiun Tugu yo Stasiun Tugu buat aku. Dedek sampai dedek Ing wengi Samboyo Ora ngira tumetes elo
subscribe. Subscribe sih, jembayi 2000. 1000 metamit. Ndi kene entek. Stasiun tuku.